Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Legi 13 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nresnani. Para adi yuswa, katresnan punika salah satunggaling piwulangipun Gusti Yesus. Nresnani Gusti kanthi sakwetahipun makaten ugi nresnani sesami. Nanging nyatanipun nresnani sesami punika mboten gampil. Mila nresnani sesami ingkang nresnani kita gampil, nanging nresnani tiyang ingkang sengit dhateng kita tamtu mboten gampil. Matius 9 ayat 13b ngendika, kang sun karsakake iku dudu korban nanging kawelasan, sebab tekaku iki ora ngundang wong sampurna nanging wong dosa. Ayat punika pangandikanipun Gusti Yesus nalika kepanggih kalian Matius juru mupu beya leluraning papan pangibadah lan tiang estri. Dateng tetiganipun Gusti Yesus nelakaken katresnanipun srana paring pitulung ing saklebeting kasisahan. Matius ngraosaken sisah awit nalika semanten ayanipun minangka juru mupu beya kaanggep asor lan nista. Leluraning papan pangibadah sisah awit larenipun estri tilar donya. Tiang estri ngraosaken sisah awit sampun 12 taun anggenipun nandang sakit ngrajak getih lan dipun anggep nista. Gusti Yesus mboten namung paring piwulang nanging ugi bagas kesarasan lan kawilujengan. Para adi yuswa, minangka umat kagunganipun Gusti, sumangga kita tansah budidaya nindakaken katresnan ingkang tulus. Caranipun kita nresnani lan ngajeni sedaya tiyang tanpa mawang status sosialipun. Sae punika derajat pangkat, sugih mlarat lan sanesipun. Kita nresnani lan ngajeni tetiang ingkang kaanggep dosa lan nista ing gesangipun. Umpaminipun tiang ingkang gesangipun cengkah kalian dawuhipun Gusti, tiang ingkang sengit lan gedhing dhateng gesang kita lan sak piturutipun. Srana katresnan ingkang tulus kita ngupadi mbikak margining pamratobat kangge tiang ingkang kaanggep dosa. Srana katresnan ingkang tulus kita ugi budidaya mbikak margining karukunan tentrem rahayu dhateng tiang ingkang sengit lan gedhing dhateng kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amrih kawula kebak katresnan dhateng sinten kemawon. Monggo paduka ingkang berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan matemah. Para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka lan ugi tansah kebak ing katresnan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Dalhar wilayah gangsal GKJ Magelang ingkang dasak mangke nembe mondok ing griya sakit. Kawula pitados paduka boten nigakaken malah kepara paduka enggal maringi wetahing kesarasan. Kala pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman, kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring kegiatan malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian, monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Eyang Sarwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, Lare Astama Kusala, wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik.
Ibu Wardoyo GKJ Pugeran sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro Pinisepuh Dwi Murwanto Ibu Bambang HN Bapak Suparmin Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan Ibu Sri Winanti Mbak Cilik Bapak Wiharto lan ugi Ibu Mariati Bapak Mangku Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit Bapak Sobri Pranoto Bapak Roger Antoni DL Bapak Kadaryanto Bapak Samuel Ibu Tumini Ibu Susmi Ibu Sukarmi Bapak Untung Basuki Bapak Adityo Bapak Winoto sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni Bapak Y Sudenal Bapak Y Rasidal Ibu Sartini Bapak Ibu Supriyono Ibu Joni Ibu Daniel Suharyanto Ibu Pratono Bapak Stefanus Ngadiono sedherek kawula ing GKJ Sragen Bapak Bambang Kristono Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk Ibu Suwarti Bapak Darmo sedherek Susi Artowati Bapak Edi Mursetyo Bapak Yosua Jimmy Paningsang kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran Bapak Minto Taruno Bapak Sugiri mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga Ibu Paini Ibu Jumini Ibu Juminah Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Mijen. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyusa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.
Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita, renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.